Pancen kuwi duwe watek perwira satriya kudu mbok ajepi kudu nanging yen wis pangapura tegese yen wis dingapurani yen kuwi duwe rasa pangapura ya wis ora ana labete tegese iki ora apa anggonmu nanggepi iki mau ora ana gunane mandra yen nuju lon-lonan mawa perkarane lho dadi yen iso iki direbuk sing apik anti lon-lonan direbuk sing ngono dadi nek ana perkara kuwi aja gedhe-gedheke. Heeh. Kaya ngono. Sampeyan barang kuwi nek karo kanca-kanca siswa liyane iki. Oh. Yen aku karo kanca-kanca genah mati dhewe, aku wonge meneng. Tapi madhaku akeh. Wah. Bukan kumbali nek mung kaya ngono. Tak jatah aku malah. Padasan wis diisi durung. Oh, sampun. Oh iya. Pokoke kan aku nek diajak. Sarep. Proses wong kabeh nggih nggih sajak wis layeh-layeh iki apa pagaweanmu apa wis padha rampung nggih yen kula sampun apa nggih sampun menika kanca-kanca sanesipun nggih sami rampung pagaweanipun lan menika sawek sami ngasuh kok ya bagus pancen kuwi tapi bapak iki nek temandangi ndang cekat-cekat nek wis rampung ndang kemandak karo gawean ya. Nggih, nggih, Pak. Kemandak, Pak? Nggih, kula, Pak. Wis ma taun-taun kowe ana ing papan kene. Nggih. Wis ngerti. Aku wis mudeng, bapa wis mudeng. Kaluwihanmu ning bapa-bapa, bapa banjur kancamu sing siji pun apa kowe iki nang kene luwih suwe lha nggih ning aku durung keprungu sapa jenengmu lho mosok jenengan boten ngerti soal iku wong biar biasa dipun iki jenengan niku ngimbali kula lho
Lah iki padatan anggen meteki. Bapak tak nang dalem to. Jenengmu kuwi sapa? Kula Bindot. Bindot, Bindot. Iya. Bindot. Pripun? Gaweanmu marak wis rampung ta? Sampun. Sanajan gawean apa wae kudu tok rampungke. Ngono iki. Bapak ning kene paring pulang kuwi sak bisa-bisa besok bakal ditularke karo para warga. Kanggo tetulung tak yo ngono to. Aman to, Pak? Nggih, kula bapak. Tak sawang-sawang sajake duwe penggalih apa anggone bapak paring piwulang kuwi ana kurangane utawa kowe duwe gegayuhan apa sing durung tak lakoni. Kedahipun mboten tau kula matur. Kedahipun bapak sampun pirsa. Nanging bot-botipun kula dipun dangu nggih. Keparenga kula matur. Matur. Tebih lampah kula saking pejajaran dumugi wonten ing gedung prau nika. Bot-botipun kula kepengin ngangsu kabeh. Wonten ngarsanipun panjenengan yen jadi rangkap. Bagus. Salah sekipun kula menika sampun tinanggenah badhe nglingkir kawibawan Rama kula ing pejajaran. Kula menika dereng gadhahi sisihan. Mila saking menika wajanipun kepengin sanget nggadhahi sisihan ingkang pasuryanipun jebles kalian ibu kula kemudaning sing bapa. Mangkono karo. Nggih. Ya ngene kamangka. Yen sira wis kepengin duwe sisian. Bapak wingi wis nampa wae. Mula supaya kowe iso ketemu karo sisian sing dok karepake. Bapak paring dawuh karo kowe. Tumuju ana ing kadipaten Pasir Luhur. Lan sak banjure sira engko bisa suwita ana ing kepatihan. Pungkatenge. Mbok menawa wae kowe engko bisa ketemu karo jodhomu. Mekaten bapak. Nggih. Menawi mekaten salah mboten srontara sing malah. Pincang dadak ngentos menapa? Sak menika ugi parno kula nyen pamit. Yen mangkono sing ngateni nggih. Bapakan bakal mungestu. Yu tambahi mangestu, Bu. Sing ati-ati lho, anu yo kan. Iya, Pak yo kan. Tak jebone titik ya jek. Tutupno cita-citamu, sing ati-ati. Perkawis panjenengan menika Kang Mas Pati.
kita. Satenane ora ana sumput. Gunung leladi marangan. Sarwa sarwi tansah isa gawe bombo minyak. Nanging pancen ana kahanan sing ora iso ndak silak. Ewa hoyo ing warga marang siramu. Pekewuh sajroning atiku awit. Kahanan sindak rasa aki tenane magepokan aku kelawan kowe. Menopo sebabipun Kang Mas Pati? Menopo panjenengan nami duka saking Dumadi Pati Prabu Kondondoro? Yang ngerso dalam kanjeng Adipati tenane pancen ora nate paring duka marang aku. Ora ketang sok kala mangsane nggon kunindakake kewajiban iki ana sing tumpang sok. Ning sing tak penggale ora perkara kuwi. Satenane aku mung meri. Meri karo kanjeng Adipati. Meri dateng Niki. Meri perkawis menopo. Mbok kula dipun paring priksa Kang Mas. Ning sawise we mangerteni aja dadi gelane atimu lho. Nggih Kang Mas. Siramu wis ngerti piyambak. Ngerso dalem Kanjeng Adipati kuwi wis kagungan putra putri. 24 cacahe senajan kabeh mijil wanita. Duh. Lah kowe karo aku bebrayan. Wis pirang-pirang taun ngondene siji wae kok urung bisa mujudake momongan teng mengkone sing bakal nerusake lereking keturunan omeng kepatihan. Menikoto ingkang jalari sel kering nyai dalam kamas. Bener. Kang Mas, kulong rumausi. Menawi kulong boten sakit gadah turun. Mbok menawi kulong kapetan pawes dikedi Kang Mas. Kulong caos pamrayoga dumateng panjenengan Kang Mas Patih. Apa pangrayu kamu? Panjenengan kula aturi krama malih supados kagungan putra. Atur kula menika linambarane raos tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas. Nah. Yen aku nuruti apa sing dadi kandhaku utawa nuruti apa sing dadi pamrayu kamu. Kuwi satenane silak marang batinku. Apa to nganti aku sapa nggo sing kaya ngene? Ing ajab. Aku kepengin nggone awake dhewe bebrayan iki iso langgeng nganti selawase. Yen bab perkara pamrayogamu aku mbok kon krama meneh. Kuwi malah dadekake aku dene rasa wedi. Menapa ingkang panjenengan ajrihi? Kula lila legawa. Menawi panjenengan kersa krama malih Kang Mas. Apa yang wis aku mengko krama meneh, jur aku mesti iso duweni ngomongan. Kuwi sing tak udeni nyan. Inggih kados pundi Kang Mas Pati. Dahlia surai ing kabeh para kawula. Awit aku iki kinarya warangka dalem ana ing Kabupaten Pasir Ungu.
kok tansah nengenake marang kabutuhaning pribadi yen bab perkara momongan. Ya. Nggih, Kang Mas. Lajeng siramu rasa wasumelang. Ini. Aku wis paring dawuh karo si Wiradusta. Kang supaya nayuh awit Wiradusta ya kalbu ahli nujum. Ngono? Nggih, Kang Mas. Ndak utus supaya nayuh kepiye anggone awake dhewe bebrayan apa ing mengkone awake dhewe iso duweni momongan. Mula siramu rasa wasumelang bab perkara. Inggih, Kang Mas Pati. Ora ketang wis suwe nggonku ngantu-antu yen to aku ing mengkone bisa duweni momongan. Nanging saiki ora usah dadekake gelaning atimu ora usah dadekake sengkling atimu. Mung karing ranti Wiradusta kepiye nggone Wiradusta nayo bab perkara iki. Ya, Wiradusta, ndak tampa ora liwat ujolan pangestuku ditambani. Tak trimo kowe ngaturke sugem. Pangestuku tampa ana Wiradusta. Matur nuwun, Guru Putri. Mugi dados jimat paringe. Yen wis suwarane kene, enggal munjukne kersane Kang Waspati. Jare kowe didhawuhi supaya golek tanu. Kasih diam. Loro, piye Wiradusta? Gaib ingkang kula tampi menika dumunung wonten gunung. Pusaka leluhur kula ketemu. Dadi nggonmu nayuh kuwi mau lantaran si Duwung kuwi, Bang. Leres. Leres berbakti. Nggih. Coba-coba aku tak pengin mangerteni. Tetani pun menawi keris menika dipun lolos pamor sunar biru ateges nyipate boten gabung yang dipun pindahaken pantes. Sabanjure dene menawi sunaripun petak Doro Patih kagungan wiji ingkang badhe saged kagungan Jadi yen ing mengkoni duwung kuwi pamore ngetokake cahya putih ing besuke aku bakal iso duweni momongan ngono. Ijin leres. Pamoring keris iki kok ora ngemutah yo apa. Cih. Dados ngaten Dharmane.
menika ateges panjenengan sekalian boten badhe kagungan putra. Piye? Panjenengan badhe krama malih. Inggih boten badhe kagungan putra. Milo saking pemanggih kula Ndur Pati. Nggih, saka penemumu piye? Langkung prayogi panjenengan ngangkat utawi rupu putra kemawon. Kangge nyambet sejarahipun Ndur Pati sekalian. Rahine kowe iki kajaba juru peto. Nanging uga dadi nunjuk ing kapatian bakal nyara wadike pangimpen. Nggih. Malam anggoro kasih kang kepungkur, aku ngimpi mangku rembulan. Jur kuwi werdine kepiye piro Gusto? Pekaten lho. Panjenengan badhe nampi bebingah. Grehaning Bathara ingkang akarya jagat. Nanging wujudipun penapa? Kula boten mangertos. Wirodusta. Nggih.